Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng para bapak, para ibu sedherek-sedaya jamaah salat Isya lan salat tarawih. Lajengaken kala wingi kita sampun membahas hadis ingkang kaping kalih menika hadis tentang Islam, iman dan ihsan. Hadis ingkang nomor 3 niki adalah sami kalih hadis nomor kalih inggih menika tentang Islam. Cuma niki bangunan. Jadi Islam niku diibaratno bangunan ngoten terdiri dari beberapa perkara. Jadi kula lan panjenengan sedaya orang beragama Islam niku kudu ngerti. Jadi agama Islam niku dibangun saking pundi. Sami hampir mirip kalian hadis ingkang kaping kalih sing membahas tentang Islam. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu maqal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bunyal Islamu ala khamsin. Nah, niki hadis populer nggih, hadis populer bahwasanya agama Islam itu dibangun di atas 5 hal. Yang pertama adalah syahadata alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kados kala wingi dadi Islam sing ditanglotaken malaikat Jibril dateng Kanjeng Nabi. Islam iku apa Kanjeng Nabi? Sing pertama adalah Islam itu adalah syahadat. Jadi tiang niku dikatakan Islam, syaratnya niku kudu maca syahadat, kudu maca 2 kalimat syahadat. Sak mantune Islam, sak mantune wis Islam yo kudu tidak hanya mengucapkan saja. Syahadat itu ramung diucapno tok, tapi kudu dipraktekno kados kala wingi. Jadi bagaimana setiap aktivitas kula lan panjenengan sedaya niku digantungno dhateng ngersanipun Allah Ta'ala. Kemudian sing nomor kalih wa iqamis shalah. Sing nomor kalih sak mantune kita niki pun Islam. Dadi iqamis shalah sing nomor kalih niki nggih termasuk prakteke dhewek niki bersyahadat. Prakteke wong bersyahadat niku kudu iqamis shalah. Iqamis shalah niku ngelakoni sholat disertai dengan pengetahuan tentang sholat. Jadi tiang ngelakoni sholat tok wonten boten ngerti ilmune niki boten angsal. Waman bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Wong sing ngamal tapi boten wonten ilmune niki boten diterima. Makane wonten kelonggaran bagi tiang-tiang sing mu'alaf. Wong sing mu'alaf niku wong sing anyar-anyaran mlebu Islam. Niki wonten kelonggaran, mergi masih dalam tahap belajar. Makane kudu belajar dhisik. Namine tiang mu'alaf niku artine wong sing atine niki lemes. Atine lemes artinya masih mudah goyang. Kadang-kadang ning saumpama ki mlebu Islam mari ngono dikerasi. Bisa uga tiyang niku balik nang agamane maneh. Makane kanggone tiyang mu'alaf niki sing penting niku syahadat dhisik. Ngoten belajar salat nembe nglampahi salat. Dalam artian belajar niku nggih sinambi belajar kemudian kalih nglampahi salat. Salat niku napa? Insyaallah jenengan kabeh pun ngertos. Tapi kadang-kadang ngerti niku mergo praktek tapi definisine niku mboten ngertos.
Salat niku adalah perbuatan yang diawali dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan salam. Niku salat. Dengan melakukan ngelampahi syarat lan rukune salat niku namine salat. Jadi mboten cukup salat niku mau juntat-juntit tok, tanpa harus mengetahui tentang syaratnya salat niku napa mawon, kemudian rukune salat niku napa mawon. Insyaallah ngeten Pak Abbas niku biasanya ngeterangaken ngeten niki. Iki mboten usah kula terangaken teman-teman. Wa ita'iz zakat. Sing nomor 3 inggih menika mengeluarkan zakat. Niki namung runtutan mawon. Biasa niku kan runtutane hadis ngeten. Syahadat alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah. Poso dhisik kemudian ke haji. Lah niki niku mantune salat niki kemudian zakat. Lah niki pun wancine kula panjenengan sedaya ngedalaken zakat. Zakat niku namine zakat niku adalah tazkiyah. Tazkiyah niku mensucikan. Kan sering kula sampaikan zakat niki termasuk ibadah selain perintah Gusti Allah taala. Ibadah zakat ini termasuk dimensi sosial, ibadah sosial. Jadi agama Islam itu ora mau ngurusi ibadah datang kersanipun Allah taala mawon, tapi termasuk zakat. Dan wonten beberapa syarat zakat, syarat zakat yang harus kita keluarkan. Niki pun wancine kula lan panjenengan sedaya ngedalaken zakat fitrah. Zakat fitrah niku kewajiban bagi setiap orang. Kabeh wong niku wajib mengeluarkan zakat fitrah, kecuali wong sing bener-bener boten mampu digawe mangan sesuk ae boten wonten. Niki wajib dizakati boten kok zakat. Kangge sinten zakat niku? Kangge asnafus samaniyah. Kangge 8 golongan sing berhak menerima zakat. Makane kalau wingi kula niku ditangkleti. Nah, wong guru-guru niku termasuk angsal zakat napa mboten. Nah niki ningali riyen guru sing pripun. Apakah guru niku saged mlebet kategori fisabilillah? Nah, niki perlu pengkajian. Makanya mboten gampang ngetokno zakat. Mboten gampang mados napa malih zaman sak mangkin. Zaman sak mangkin tiyang membedakan antara wong sing duwe sing ra duwe niki kan pun hampir mboten ngertos. Ya bener omahe elek tapi asete kathah. Tanahe pundi-pundi wonten. Apakah tiyang ngeten niki pathokane omah? Kecuali sensus penduduk miskin warang ditingali omahe. Omahe kok real berarti pun angsal BLT atau bantuan. Tapi di satu sisi tanahnya wakeh. Nanti zakat ini kudu bener-bener diteliti. Kemudian yang nomor 4 adalah wal haju. Islam ini dibangun dengan haji. Tapi haji ini khusus bagi tiang-tiang yang mampu. Jadi ini kula terangkan sekilas mawon mantun ngoten sing hadis nomor sekawan. Begini pun. Kemudian yang terakhir adalah poso ing dalem wulan Ramadan. Ibarat bangunan tiang Islam kok mboten nglakoni 5 niki kecuali haji nggih, kecuali haji niki kangge sing wis mampu. Kok mboten nglakoni 5 berarti piyambake niki mboten mendirikan agama Islam. Satu contoh dalam sholat. Sholat niki adalah ibadah yang paling penting. Sampai Kanjeng Nabi nampa ibadah sholat niki mboten lewat perantara malaikat Jibril, tapi diceluk langsung Gusti Allah taala. Niki saking pentingnya. Dan dalam Islam niku yang terpenting nomor 1 adalah sholat. Karena Kanjeng Nabi mengatakan semakna dengan hadis niki, Kanjeng Nabi dawuh as-sholatu imaduddin. Ibarat bangunan di cagake bangunan niku. Cagake bangunan niku adalah sholat. Jadi tolak ukur pertama niki sholat. Monggo kita niki merdi-merdi datang putra putri kula panjenengan sedaya dalam urusan sholat. Intine bangunan niku kan teng cagak. Ben niku nggih penting.
baik niku bim sing teng ngisor utawa bim sing teng dhuwur, tapi paling penting niku adalah salat. Kuat kaya napa bim menawi cagak niku mboten kuat, maka bangunan niku badhe ambruk. Makanya kan Nabi as-sholatu imaduddin, salat niku cagahe agama, faman aqamaha faqad aqamaddin. Islam niku cukup dibela dengan apa? Islam niku cukup dibela dengan salat. Mboten usah dibela dengan demo dan lain sebagainya, mboten usah. Islam niku sing penting pemeluke niki nglakoni salat insyaallah kuat. Niku pun nase Kanjeng Nabi. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Sapa sing mendirikan sholat berarti podo mbek nguatno agama Islam. Kemudian faman tarokaha faqad hadamaddin. Masih yo ngomong membela Islam tapi ninggal sholat, maka agama niku hancur. Makanya dalam satu riwayat dipun sebutaken ning atik dunya niki pun boten wonten tiyang sholat berarti kiamat. Teng dunya niki lek boten wonten adzan niki kiamat. Adzan niku kan simbol daripada mengerjakan sholat. Karena menurut ilmu pengetahuan ternyata sholat niku dilakoni menungso niku sepanjang waktu dalam satu hari. Dalam 24 jam wong di dunya niki mboten leren sangka sholat. Niki napa jenenge menawi ditingali kita sakniki teng mriki niki pun mantun traweh. Teng daerah sodok kulone Indonesia, kira-kira teng daerah Medan ngoten niku nggih nembe traweh. Berarti mboten wonten jeda dalam waktu 24 jam. Engko ngulon ya menten dek Mekah niku nembe mantun zuhur, nggih mari salat zuhur. Jam 09.00 salat asar. Jam 12 niku nembe salat maghrib dan seterusnya. Makanya ulama mengatakan dunia niki digerakno kalian salate menungso. Dunia niki puterane dunia niki digerakno kalian swara adzan. Berarti swara adzan niku bersaut-sautan. Surabaya mantun adzan, Lamongan nembe adzan. Lamongan mantun adzan, mungkin daerah Jawa Tengah, daerah Tuban nembe adzan, terus disusul. Makanya yang paling penting di dalam bangunan, bukan berarti yang lain itu bukan penting sedaya. Makanya telah ukure wong Islam niku napa? Telah ukure wong Islam niki nggih nglakoni 5 perkara niki. Minimal 4 lah ning dereng saged haji. Telah ukure dadi selama wong napa wae sing dilakoni menungso selama 4 kaifiyah salate ya 5 waktu, nggih, posone ya di bulan Ramadan. Niki apapun yang dia lakukan berarti tiang niku adalah dikatakan Islam dan boten saged kemudian tiang niku dikafir-kafirno. Mergi napa? Teng tafsirane hadis Arba'in Nawawi dipun sebutaken bahwasanya salat niki adalah 5 perkawis niki, nggih. Syahadat, salat, zakat, haji lan poso, 5 perkawis niki adalah inti dalam agama Islam. Kemudian sing liyane sak liyane 5 niki adalah penyempurna. Maka penyempurna niku kok beda, ndewek kok beda nggih mboten masalah. Sing penting sembahyang wajibe mboten beda. Tarawih beda mboten masalah. Karena tarawih niki mboten inti dari ajaran Islam. Inti dari ajaran Islam ya salat Isya. Ndek tarawih niku nggih ajaran Islam, tapi niku mboten ibadah sing inti. Ibadah inti niku salat Isya. Salat sunnah niku adalah penyempurna, ibarat bangunan ngoten. Ketika kita sampun ngelakoni 5 hal niki, cara bangunan niku pun ngadeg. Tapi di sawang niku sik wonten sing kurang. Ya wis ngadeg wis kena digoni, wis kena digawe turu, wis kena digawe berlindung saking kepanasan, ya wis ora kudanan. Tapi sawang-sawangane niku sik dereng sempurna. Lah sempurnane ibadah, sempurnane bangunan niku kelawan napa? Nisbate dalam Islam sempurnane yang nglakoni binten-binten ibadah-ibadah sunnah. Salat Isyae dawuh niki pun sempurna, tapi lebih sempurna malih nalikane wonten qobliyah ba'diyah. Teng bulan Ramadan mungkin disusul kalian salat tarawih, kemudian disusul kalian salat witir. Nah, niku adalah kesunahan-kesunahan niku
boten merupakan inti dari ajaran Islam. Maksud kula niku pripun? Boten usah diperdebatkan. Dadi ana wong tahlilan barang, mari ana wong manakipan niku ning boten setuju kali tahlilan, boten setuju kali manakib, boten napa-napa. Sing penting salate sik padha, baru salate niki pun beda lah niki bermasalah. Selama niku tiyang niku tasih diwastani tiyang Islam apapun yang dia lakukan. Bismillahirrahmanirrahim. Niku tentang hadis nomor 3 niki kita sami kalian hadis kedua yang pertama. Sing penting niki sing hadis nomor sekawan. Hadis nomor sekawan niki tentang takdir. Makanya kalau ini boten kula terangkan secara rinci mengenai takdir. Nah niki tentang kedadiane menungso, proses kedadiane menungso sampai menungso niku wonten takdire. Niki kapan? Nah teng hadis keempat niki dipun terangaken. Hadis niki dipun riwayataken saking Abi Abdurrahman an Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qol hadasana nyeritani ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika Abi Abdurrahman ataupun Ibnu Mas'ud Abi Abdurrahman ini jenenge adalah julukannya adalah Ibnu Mas'ud. Maka diceritani Kanjeng Nabi wa huwa as-shadiqul masduq. Ketika Nabi cerita maka mesti, karena Nabi ini nggak ada gelar as-shadiqul masduq. Shadiq niku napa? Shadiq niku wong sing omongane niku bener. Niku makane Abu Bakar niki angsal julukan Abu Bakar as-Siddiq. Mergo sing diomongno Abu Bakar niku bener kabeh. Mboten nate Abu Bakar niku mengatakan sesuatu yang tidak benar. Jadi oleh Rasulullah napa kondek Rasulullah napa niku diomongno Abu Bakar dengan cara apa adanya bener mboten wonten tambah-tambahan. Niku Shadiq. Nah ning al-masduq benere, Shadiq niku berarti sing diomongno niki bener. Misale kula ngomong salat witir niku ganjarane sak menten-menten. Nah ini bener omongan kula sesuai dengan hadis Kanjeng Nabi, berarti niki namine shadiq tanpa ditambah-tambahi. Nah ning al-masduq bukan hanya bener tapi sesuai dengan kenyataan dan bahkan dengan zaman yang akan datang. Berarti shadiq niku wong niku sik saged mencapai as-shadiq kados dene Abu Bakar, tapi al-masduq cara artine niku wong kang den benerake. Selain sing diomongno niki bener, sing diomongno niku sesuai dengan kenyataan, baik itu kenyataan sek niki utawa kenyataan pada waktu yang akan datang. Nah, omongane Kanjeng Nabi niki, dawuh Kanjeng Nabi niki selain bener pada zaman Kanjeng Nabi, ngantos sak mangkin niki nggih bener dan sesuai dengan kenyataan padha sing hadis kedua wingi. Napa Kanjeng Nabi tanda-tandane kiamat? Kanjeng Nabi pun boten kok memprediksi, tapi Kanjeng Nabi pun memberikan gambaran bahwasanya tandane kiamat niku ngeten dan sesuai dengan zaman sekarang niku namine as-shadiqul masduq. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten, inna ahadakum yujma'u khalqahu fi batni ummihi arba'ina yauman nutfah. Niki proses Gusti Allah menciptakan menungso. Dawuh Kanjeng Nabi sak temene menungso niku den dadekno wonten ing perut seorang ibu ada beberapa tahap. Tahapan yang pertama menungso niku rupa nutfah. Nutfah niku maknane niku mani. Mani niku nggih mani. Pertama menungso didadekno Gusti Allah Ta'ala rupa mani niku selama 40 hari. Tsumma yakunu alaqatan mithla dzalik. Niki sesuai kalian ilmune bidan, sesuai kalian ilmune kedokteran. Dadi proses tahapan kula lan panjenengan sedaya biyen didadekno Gusti Allah Ta'ala niku
40 dina berupa mani, kemudian 40 dina berupa alaqah. Alaqah niku napa? Alaqah niku daging daging napa? Darah. Darah kental niku namine alaqah. Dalam bahasa Arab alaqah niku bisa dimaknani alaqah niku gantung. Nah niki mangkane omongane Kanjeng Nabi niki mau menggunakan kata alaqah niku bener secara omongane lan bener secara kenyataan. Saniki sampean tingali lan sampean takon tentang bidang. Posisi napa jenenge mani niku panggonane niku gantung wonten teng rahime seorang perempuan. Makanya kan Nabi mboten menggunakan kata summayakunu daman. Dam niku maknane kan darah, tapi teng mriki adalah menggunakan kata-kata alaqah. Mergi posisine niku gantung. Tenggene Quran niku mboten kata-kata dam ya, mboten kata-kata dam yang bermakna darah, tapi juga bermakna alaqah. Khalaqal insana min alaq. Allah Ta'ala menciptakan manusia dari sesuatu yang bergantung, utawa iso kena dimanani dari darah. Darah teng mriku adalah ketika sampun menjadi mani kemudian sudah menjadi darah, ini kan posisinya ini gantung. Cobi dengan bukti tenggene bidang utawa nalikane USG. Tapi kira-kira di bawah usia 5 bulan kan dereng saged di USG. Maksudnya ini dereng berbentuk manusia. Nah kapan? Nah ini makin wonten terangane. Berarti 80 hari. Berarti pun usia kandungan niku 2 bulan lebih 20 hari. 40 dina rupa mani, 40 dina rupa getih kempel. Summa yakunu mudghatan mithla dzalik. Mari mani, mari getih kental kemudian dadi daging. Dateng tafsirane hadis niki, selain pun dadi daging, Gusti Allah juga pun tasawur memberikan napa istilah bentuk selama 40 hari. Berarti 40 ping 3 niku pinten? 120 hari. Niku cara ulang no pinten ulang? Sekawan sasi mancik 5 sasi. Mancik 5 ulang. Nah, niki Gusti Allah nalikane 40 hari ketiga niki pun tasawur Gusti Allah niku pun menciptakan bentuk. Makanya nalikane pun usia sak wonten di USG niku tangane pun ketok, sikile nggih pun ketok, wajahe nggih pun membentuk wajah, tapi dereng wonten nyawane dalam masa 120 hari. Makanya secara hukum fikih wonten tiyang niku berbeda pendapat. Secara hukum fikih kok wonten tiyang menggugurkan kandungan dengan tidak ada sebab syar'i, istilahnya normal mawon, ngapunten, mboten wonten sesuatu yang memperbolehkan. Contoh, kok saumpama kandungane niki mboten sehat dan akan mengancam kesehatan seorang ibu niku kena digugurno. Kene ra digugurno misale mbokne niki dikhawatirkan mati. Nah iku kena digugurno. Nah, hukum menggugurkan kandungan secara umum niki dosa. Dalam fikih nalikane bayi niku kandungan niku usiane niku masih di bawah 120 hari. Nalikane digugurno niki dereng kena balasan utawa dereng kena had. Tapi ning pun 120 hari ke atas 5 bulan lah katakanlah, berarti niku padha hukume padha mateni menungso. Mergi napa? Kan mriki dipun terangaken kalian Gusti Allah Taala. Berarti niki wau kan empun napa usia 120 hari. Tsumma yursalu mantun 120 hari. Tsumma yursalu ilaihil malaku fayanfahu fihi ar-ruhu. Maten-maten 40 hari yang keempat niki napa jenenge janin niku empun ditiupno roh kalian malaikat. Allah Ta'ala mengutus malaikat dikai nyawa. Makanya ngugurno kandungan pada bulan-bulan itu 5 bulan ke atas berarti podo mateni menungso, kecuali wonten udzur syar'i.
Misale bajine niki meski wis napa jenenge janine niki masih pun wonten umure tapi mboten sehat, bermasalah. Iki kok ning ora digugurno bisa-bisa mengancam keselamatan jiwa seorang ibu. Lah niku kene. Tapi kalau normal saja, misalnya wonten ngapunten tiyang zina, terus wedi gengsi dan lain sebagainya, digugurno niki padha mek mateni wong, dosane tumpa-tumpa. Oleh dosane zina, ya oleh dosane mateni wong. Niku dosa gedhe karo niku. Mergi usia 40 hari yang nomor 3 ataupun menginjak 5 bulan niku malaikat pun maringi nyawa. Mangkane ulama kula lan panjenengan sedaya wong-wong NU biyen, kiai-kiai NU biyen niku bijaksana. Begitu kandungan niku usia 5 bulan, dhewek niki diajarno ndonga, istilah Jawa diajarno tingkepan. Nah niki di antara dasare niku, dasare tingkepan. Mboten wonten ajaran saya tapi mboten nate nglampahi niku. Tapi niki sae no mboten sae. Nggih sing kula sampaiaken niki kan mboten termasuk 5 rukun Islam niku wau. Niki kan termasuk penyempurna. Jadi usia 5 bulan niku lapo wong kok tingkepan sampean tek ngerti dan ning sampean pun ngerti ngaten iki kan berarti wonten ilmune nalikane ditakoni. Ya mergo umur 5 bulan niku kandungan utawa janin seorang ibu niku pun wonten nyawane. Nah niki nate dilampahi kalian Ibu Hawa lan Nabi Adam. Tenggene surat Al-A'raf dipun sebutaken falamma asqalat da'awallaha rabbahuma la'in ataitana sholihan lanakunanna minas syakirin. Dadi nalikane kandungan Ibu Hawa memasuki usia 5 bulan tambah loro karena pun wonten nyawane. Dadi pun bergerak-gerak. Maka piyambake niku ndonga dhateng ngersanipun Allah taala, Nabi Adam lan Ibu Hawa ndonga dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Atas dasar nikulah kemudian kula lan panjenengan sedaya diajari istilah Jawane niku tingkepan utawa bahasa piyamane niku napa dul kadiran. Makanya carane niku benten. Nek piyaman carane napa? Nek piyaman carane maca surat Yusuf. Mergo apa? Semisal engko anake niku lanang, gantenge nek padha gantenge Nabi Yusuf utawa surat Luqman, surat Muhammad, surat Ibrahim. Wonten malih ning camu wedok ya diwacana surat Maryam. Tek padha Siti Maryam. Lho ngoten niku lho. Istilahnya ngoten kearifan lokal ngoten. Kebijaksanaane para ulama. Apakah melanggar syariat? Mboten. Asal 5 niki mau dilakukan. Syahadat, sholat, zakat, puasa lan haji. Masih yang tingkepan barang mboten masalah. Dan selain malaikat, selain malaikat diperintah Gusti Allah taala meniupkan roh, wayuk maru bi arba'i kalimat. Wayuk maru lan den perintah sapa malaikat bi arba'i kalimatin kelawan nggawa patang kepastian. Nggawa 4 kepastian. Napa niku bikat birizki. Pertama, jabang bayi janin niku mari ditiupkan roh, kemudian malaikat teng mriku nyatet rezekine. Bikat birizki. Sing nomor 2 wa ajalihi, mari dikai rezeki, kemudian dikai ajal. Kemudian wa amalihi, kemudian penggaweane. Nggih. Wong sok ben iki tergolong wong sing giat bekerja utawa wong sing males-malesan. Niki wonten kabeh. Dan sing nomor sekawan wasaiyun au saidun. Wong iki termasuk golongane wong sing bejo utawa golongane wong sing cilaka. 4 niki. Dadi mboten wonten di dalam Islam niku terus wedi duwe anak akeh niku mboten wonten. Tidak diajarkan. Menawi tiyang Eropa wong Amerika niku mengajarkan bahwasanya wis ngapunten termasuk program 2 anak cukup. Niku mboten kok menyalahi Islam, nek monggo kula niku kurang pas. Ning iso ya anak sakake-akeh. Semakin akeh anak, semakin akeh rezeki. Tapi ndawek ya kudu realistis.
Aja wis tembone semakin akeh anak semakin akeh rezekine mari ngono gawe anak sak aki-akiye. Mboten menyesuaikan ekonomi. Anake sampean 10 sampean jak wali songo nguyohe tok mawon entek pinten. Oke. 10 wong siji bayar 2000 berarti sak nguyohan bayar 20. Realistis. Sing penting niku mboten wedi duwe anak. Karena teng mriki pun jelas dekat rezeki tadi durung lahir niku anak pun wonten pancine rezeki mulai saat niku sampai ila yaumil kiamah utawa sampai matine bocah iku pun wonten. Makane rezeki niku mboten usah digoleki. Kata-kata nanti nama Malaysia lah kok golek rezeki. Mboten keliru. Nanti nama Malaysia lah menjuko rezeki iku. Mergo menawa-menawa rezekine wonten teng negara Malaysia. Ning ada orang ngomong golek rezeki berarti Allah Taala ra jelas gawe rezeki padahal pun jelas teng hadis niki di saat menungsa niku durung dilairno niku pun wonten catatan rezeki. Makane masih tiyang niku kerja nemen kaya apa oleh banting tulang ning pancen catetane mau sakmono ya sakmono iku. Jadi misalnya kula rezekine seumur hidup niki dipanci Gusti Allah Taala 100 juta ngono. Ya pun kok niku tok. Makane dhewek niki ndonga niku mboten hanya njaluk akeh rezeki. Akeh saiki rezeki niku pun wonten pancine. Tapi ndonga niku sing apik niku napa? Aja njaluk rezeki sing akeh. Akeh saiki rezeki niku pun wonten pancine nalikane menungso niku sik ana ndek wetenge ibune. Tapi napa njaluk rezeki sing barokah. Akeh niku belum tentu barokah. Saiki rezeki saiki ning barokah niku ngalahno rezeki sing akeh sing boten barokah. Ceritane rezeki sing boten barokah niku pripun? Saman duwe dhuwit, kadang-kadang dhewek niki duwe dhuwit akeh menurut kula. Kula gadah dhuwit 2 juta misale. Oleh dhuwit 2 juta. Tiba-tiba dhuwit 2 juta niku mbok moro-moro entek. Nah durung rupa napa-napa. Lah nate to wonten niku. Moro-moro 2 juta dhuwit kok entek moro-moro, tapi durung rupa napa berarti rezekine niki mboten dibarokahi Gusti Allah. Wonten tiyang niku mau dhuwit 1 juta. Tapi wis digawe apa wis ngekeki putune. Manten-manten pun digawe jariah. Mari ngono pun digawe ngutangi tanggane sing waktu niku butuh. Oh berarti rezekine niki barokah. Manfaat nang awake dhewe, manfaat nang keluargane lan manfaat nang wong liya. Ana sing dhuwit 10 juta niku mboten rupa napa-napa. Sering kula ngoten niku. Oh berarti rezeki kula niki mboten barokah. Makane dhewek niku diajarno Kanjeng Nabi ape mangan niku dikongkon njaluk berkah rezeki. Allahumma barik lana fima razaqtana. Jenengan berkahi Gusti terhadap rezeki sing jenengan paringaken dhateng kula. Sing nomor 2, malaikat niki mencatat ajalnya. Ajale menungso niku pun dicatet nih malaikat nalikane menungso dereng hadir di muka bumi, nalikane menungso dereng lahir niku pun wonten ajal. Mangkane malih lagi-lagi dhewek niki njaluk niku aja sampai njaluk niki hanya panjang umur mawon. Tapi selain njaluk panjang umur, ugi dhewek niki kudu njaluk berkahe umur. Umur sing berkah niku umur sing pripun? Umur sing berkah niku hampir mirip dengan rezeki. Tadi dalam hidup niki wis tau lapo-lapo. Sederhanane seperti mawon. Wis tau nglakoni apa-apa dan sing dilakoni niku dunung kabeh. Berarti uripe niku berkah. Mangane ulama-ulama biyen termasuk Imam Nawawi niku umure mboten ngantos 50. Tapi berkah karangannya luar biasa. Bahkan imam-imam yang lain termasuk Imam Abu Musa Al-Asy'ari niku nggih mboten dawa umure. Tapi karangane Imam Nawawi sampai sak mangke niki saged dijadikan pedoman kangge kula lan panjenengan sedaya. Oh berarti umure niki dawa, senaosa menungsane pun mati tapi karyane tasih wonten. Misale ngaten niki damel musala. Sing damel musala niki pun pecah. Misale Pak Kus pun pecah tapi musala wonten berarti berkah umure.
masih wonge wis mboten wonten tapi tinggalane iku sik bermanfaat kangge tiyang kathah. Makane Kanjeng Nabi niku mboten nate dikholi. Kanjeng Nabi niku sing wonten niku Kanjeng Nabi niku diperingati hari lahire. Mergo Kanjeng Nabi niku sejatose mboten nate mati. Umure Kanjeng Nabi niku berkah ila yaumil kiamah, iso manfaati kangge menungso sampai dina kiamat. Wali-wali niku ngoten. Nah kok ana wong mati mari ngono sik iso nguripi wong niku. Ya, tenggene sunan-sunan niku. Iso nguripi wong, iso memberikan pendapatan terhadap negara utawa suatu daerah. Di parkire wali kula tangklet tenggene Gus Dur niku 1 hari dalam keadaan normal niku, dalam keadaan normal mboten wancine corona. Ya mboten dina Minggu. Saben dina niku minimal niku ning rata-rata niku 40 bis niku ge bis tok. Ning saumu ben wong niku mau ditarik 1000. Sempun bisa memberikan pemasukan wonge wis mati tapi masih memberikan pemasukan terhadap masyarakat sekitar dan negara utawa kabupaten luar biasa. Niku berarti umure barokah. Ane dungane niki selain mboten napa-napa, donga panjang umur mboten napa-napa. Lan aja lali donga niki umure supaya diberkahi. Mergi jare Kanjeng Nabi wong sing apik iku wong sing umure dawa, gitu. Amale ya apik. Nah, elek-eleke wong sing umure dawa tapi lakone elek. Wong sing umure dawa tapi lakone elek padha mek wong turu. Nah, wong sing umure dawa lan lakone apik iku padha mek wong melek. Dewek turu mantun terawih jam 8 sampai subuh. Mboten angsal napa-napa. Misale 7 jam utawa 8 jam kita tidur mboten angsal napa-napa. Tapi wong sing melek 8 jam niku wis oleh napa-napa. Oleh darus 2 juz misalnya. Ngoten-ngoten oleh qiyamul lail, oleh dan lain sebagainya. Tapi sing turu mboten angsal napa-napa. Nah niku gambarane umur berkah. Kemudian wa amalihi wasakiyun au sa'idun, termasuk pekerjaan, termasuk wong sing tergolong tiang sukses napa mboten. Nah niku pun ditetapno kalian Gusti Allah taala nalikane sik berupa janin di perut seorang ibu. Tetapi mboten kok terus kemudian laning rezekine wis di panci wis ditulis mek Gusti Allah umure ya wis ora usah usaha. Lah niku sing keliru. Nggih. Rezeki ning sing wis dipanci niku ning mboten sampean cukup. Ibarate jenengan dipanci teng mriki buka bersama contohnya. Dipanci per wong iku dikei pun dipanci dari awal pun dimasakno ket dhuwur mau. Mangken ngoten mboten sampean cukup pancine niki ya mboten wae sampean rezeki nggih ngoten, wis ngono tak ndolok wae. Wong rezekine wis dipanci mek Gusti Allah lho, gambarane padha mek ngoten niku sampean pun dipanci sego kotak ora gelem cukup. Akhirnya nasi bungkus utawa nasi kotake sampean yo nganggur, akhirnya ilang. Rezeki nggih ngoten. Dijukuk kabeh niku kelawan usaha, masih ajal barang niku nggih saged dipun usahaken. Jadi iki muncul pertanyaan, ning pancen menungso niku ajale sak monten terus wonten dawuhe Kanjeng Nabi silaturahim niku nggarai panjang umur. Sing dimaksud panjang umur niku tasih multi tafsir. Sing dimaksud panjang umur nggih sing kula sampaiaken niku mau. Umure iki ning pancen tiyang niku ditakdir umure ya niki takdir. Umure namung 80 tahun. Ya mek 80 niku masih ya dhewek silaturahim ping pira wae ya tetep umure niku 80 tahun. Tapi napa? Makna jare 80 tahun wis iso lapo-lapo ngalah sing umure 100. Logikane niku sami kalian tiyang turu ngono. Nggih. Wong ning ate turu berarti dina niku ketok cepet. Nah ning wong apik melek padha-padha 8 jam tapi ketok suwe. Wong urip ning donya niku nggih ngoten. Yang urip ning donya niku. Dadi sampean turu 8 jam, mbek melek 8 jam rasane beten.
turu 8 jam niku rasane jangankan 1 jam, mboten semenit bahkan sak kedipan mau moto. Tapi bagi wong sing melek niku waktu terasa panjang. Sekawan niki sampun didadosaken Gusti Allah taala ketetapan tenggene ibune nalikane dereng lahir wonten ing alam donya, tapi sedaya niku saged dipun ambil kelawan usaha ataupun ikhtiar, usaha lan doa. Yang kaping terakhir kangge menguatkan 4 hal niku kanjeng Nabi dawuhaken Wallahi alladzi la ilaha ghairu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlil jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira wa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahlin nar fa yadkhuluha. Kanjeng Nabi jelasaken maksudnya wong iku ditakdir wong bejo utawa wong cilaka niku pripun. Jare Kanjeng Nabi, demi Allah pangeran sing boten wonten, demi Allah pangeran sing tiada Tuhan selain Allah. Nabi niki sampai sumpah demi Allah, menungso niku nalikane ditetapkan takdire niku dadi wong sing ora bejo, naudzubillah min dzalik, dadi wong sing cilaka mantun ngoten sak derenge piyambake pejah masih wong niku mau nglakoni penggawean apik, tapi ning panci akhir hayate niku didadekno wong cilaka, pasti sebelum dekne mati niku nglakoni perbuatan ahli neraka. Paham nggih? Dadi wonten misale si A niki ditakdir mek Gusti Allah, sing kula critakno kala wingi niku Gus Ja'far niku ditakdirno mek Gusti Allah taala dadi wong elek. Didadekno wong elek, masih dari awal niku wong apik. Kados contone Kiai Barsesa niku nggih. Kiai Barsesa niku kiai sing hebat. Tapi pancen takdire Kiai Barsesa niku dadi tiyang sing elek. Maka sebelum akhir hayat niku nglakoni penggawean sing elek. Akhire piyambake mlebu neraka. Sebaliknya ngoten wonten tiyang niku ditakdir dadi wong apik. Yang niku dadi takdir dadi wong apik masih awale niki nglakoni perbuatane wong sing ahli neraka, tapi pasti akhir hayat niki kemudian dhek niki nglakoni perbuatan sing disenengi Gusti Allah taala. Contone ceritane tabiin niku wonten pelacur, ceritane zaman Nabi Musa niku. Ceritane zaman Nabi Musa wonten tiyang niku mulai cilik sampai gede ini dari pelacur. Barang manten akhir hayat sebelum dia mati ngombeni asu. Ngombeni asu niki disenengi mek Gusti Allah pekerjaan niki akhirnya tiyang niku wau sing awale niki nglakoni perbuatan elek gara-gara nglakoni satu perbuatan baik, maka dia menjadikan mlebet dateng swargane Gusti Allah. Kesimpulannya pripun? Kesimpulannya masih dhewek takdir ini kan dereng mesti. Dalam artian dereng mesti kula lan panjenengan sedaya mboten ngerti awak dhewe niki takdir elek apa takdire apik. Bukan berarti sing kula terangaken niku bukan berarti terus ndolok wae. Ane ditakdir wong apik masih ra sembayang sampeyan tetep husnul khotimah. Niku lek sampean pun ngerti takdir. Tapi lek mboten ngerti, maka kita niku harus berusaha ngelakoni perbuatan-perbuatan sing apik, perbuatan-perbuatane ahli swarga. Mergo durung mesti niku wau. Lho wong apik ae durung mesti. Kok malah orang nglakoni penggawean sing dadi apik iku lho durung mesti kok malah nglakoni elek. Justru mergo dhewek niki mboten mesti wong elek utawa wong apik, maka berusaha gitu. Berusaha ngelakoni penggaweane wong sing apik, berusaha ngelakoni penggaweane ahlul jannah. Ya mergo durung mesti nimo kecuali pun ngerti. Wong Kanjeng Nabi mawon nggih. Kanjeng Nabi niku ampun ngerti to ning Kanjeng Nabi niku tiyang sing apik wis dijamin mbek Gusti Allah swarga. Wonten malih lek Kanjeng Nabi ya maklum mergi Nabi sahabat Kanjeng Nabi kan pun dijogo mek Gusti Allah ora bakal nglakoni maksiat. Sahabat 10 sahabat yang
dijamin Kanjeng Nabi ahli swarga diantarane khulafaur rasyidin. Napa niku ngelakoni penggawean elek? Kan boten. Padahal pun jelas. Pun jelas niku pun dinas wae Kanjeng Nabi. Hal niki meneh mlebu swarga bareng aku. Mesti ngoten sing jenenge sahabat niki mboten nate sembrono ing dalam nglakoni perbuatan maksiat. Lek salah enggak ada. Tapi lek sembrono melakukan perbuatan maksiat niki tidak dilakukan oleh para sahabat. Nggih wajar menungso wonten salah. Padahal niku empun jelas-jelas dijamin Kanjeng Nabi awakmu sok ben mbek aku bareng-bareng mlebu swarga. Kesimpulane napa malih dhewek rezekine ya ora ngerti, ajale ya ora ngerti, dadi wong bejo utawa dadi wong elek ya mboten ngerti. Maka yang kita lakukan kudu perkara sing pasti. Sing pasti aku iki kudu nglakoni penggawean sing apik. Kanggo ngeraih perkara sing durung mesti dhewek niku kudu melakukan sesuatu yang pasti. Wong sesuatu yang belum pasti niku nggak bisa diraih dengan sesuatu yang belum pasti juga. Sing durung pasti niku kudu diraih dengan sesuatu yang pasti. Sugih durung mesti kok ora gelem nyambut gawe. Kan ngoten logika niki, mboten usah nganggo dalil. Wong sugih durung mesti kok ora gelem nyambut gawe. Ngene sugih lha kok ade nyambut gawe ngoyo-ngoyo. Lho nyaman niku dereng ngerti sugih utawa ora sugih kok ora nyambut gawe. Maka ning kepengin sugih ya kudu nyambut gawe. Walaupun nyambut gawe niku mboten faktor utama ndadekno wong niku sugih. Tapi minimal kita sampun berusaha datang ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dalam ibadah mesti dhewek benjing niki mboten ngertos, tapi Kanjeng Nabi pun memberikan rambu-rambu dan pun memberikan tondo-tondo. Lek awakmu kepengin husnul khotimah jare Kanjeng Nabi diantarane menjawab azan niku termasuk menyebabkan husnul khotimah. Nah, berarti kan wonten tondo-tondone. Nah niku pun pasti. Dawuhe Kanjeng Nabi niku pasti. Supaya awak dhewe niki husnul khotimah ya ning ana wong azan niki kita jawab. Karena itu yang menjadikan dhewek niki ditakdir mati husnul khotimah dan kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Rawahul Bukhari wa Muslimun. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan hamdan fi majid ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an anta 'alaika kama athnayta 'ala nafsika wa lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu ya radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka imanan yubashiru qulubana wa yaqinan shadiqan hatta na'lama annahu la yusibana illa ma katabtahu 'alaina wa ridha bima qasamtahu lana ya dzal jalal wal ikram. Allahumma inna 'ala qiyami Ramadan. Allahumma barik lana fi Ramadan. Allahumma barik lana fi syahr Ramadan. Allahumma barik lana fi syahr Ramadan wa a'idhu amin ba'da amin bi rahmatika arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal du'ana bisirril Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.